laksana aris kang ibu angalap dinartuli deneken sajoning kundang serta cenongan paranti dineket ingat cacang aklekan dirakang putra agri kang ibu aris amus arang dateng ingkang siwi aduh anak isun atma jiwa among cere gusti terangin netra siniang gede ganti lanin ya gusti ngokat isana pengasira ajali dan bisa mau isri mau kendiri lampatuan menyok sirah kasengiting sukma jati sentul qadar amatur arisanong kami anggeres pada ningrena ibu kula pamit kang ibu anggeres pasuwian mosa semu tangis ya gusti anak isun sun titipaken ing wedi syadul qadir ngajar siranom periri anggo kawajat tanggalan susahi nalapi ingkang ibu anut pungkur angan terjawaning kori lari sampai kang putra kang ibu niring tanpa katinuking tinggal angeras nalanekang bibi seantoro koderapan sampun lasturi lampai nuri kepanggih lawan kopila punika kang ati nuturi arsaing prajabaga kopila kang tinutwingking osan malikang ibu kalintang dan yang perigani sapatila rakang putra ngom saja ringkapti saksana salin kang warna pucat gila sing awingit a'amno sayroneng kalbu datang kau dari latih ing penyenang lisun ora ading lisun malih maring rusak ing awadan lisun tekan dinakang naangan namalekang ibu sana syafirul qadir wasbarabta ing dasandang andika syafirul qadir mangkana isana tumingal ing arah-arah sawiji mangkana isana tetemu lawan mongkang nunggang waji wong lanang akeh sawira kabeh kusuna tingali pada ambek kala kopila uni ingkang sunututuli sake kopila sampun naratane sedayanting miwa tukang alih pisan sakabeh husnin dirahi dari bekal kang sawira kang sami nunggang torang kutub Rabbani wa arifin samadani Allah Sayyid